Mas Kuku kok kira. Oh. Nggih, matur nuwun, Pak. Lho kok lho, Pak. Yap. Tiwas kula. Ora kenal lho, Mbak. Iki nggo sindan-sindan ya. Iya. Loh, nggodho to aku. Ora godane lah. Makasih. Iya. Makasih Mbak Umi. Ngangger kirane bingung numpak sepur. Ini tanggal 15 kan mangkat ya. Heeh. Turu nggonku bae. Loh. Ya ora apa-apa sing penting sehat. Mugi-mugi sedaya mawon pinaringan sehat. Amun wonten sing sakit nggih Pak Bu nggih. Rombongan kula nggih sing sehat-sehat ke mumpung ana bintang tamu. Bintang tamu? Iya ning bintang tamu bengi iki bergabung. Karo Sekar Buana ta. Oh, tegese sing bayar nyong lah. Mbak Umi Hafifah dari Ponorogo Jawa Timur tak sekarang Ponorogo Jawa Timur aduh ya dan nyatane ya tekan kene mangga Mbak Umi Hafifah kula aturi jumeneng larase peluk Mas peluk 6 aturaken wilujeng dalu Mbak Umi. Sugeng dalu, Mas. Kula togo kula. Oh, nggih Mas Togo. Angger kula belung Sarawetan ning angger sarang mriki Sarawita, Mbak. Napa? Sarawita. Sarawita. Sarawita karo belung ke pada. Oh, nggih. Angger nang kana kan belung. Nggih, bilung kalih Kene Togo. Sarawita. Oh, Dadi nggih. wetan kulon ya jane ya pada ya, Mbak. Sami. Ora ana bedane, mboten enten bedanipun nggih Mbak Umi nggih. Nggih. Jenengan sehat Mbak Umi? Alhamdulillah. Nyong Pangestunipun. seneng banget jenengan sakit bergabung kali rombongan kula, Mbak. Lah pripun, Mas? Ya rasane marem, Marem. bisa berchemistry, bisa Oke. bergabung bisa nyambut gawe bareng-bareng iki lho. Iya. Ini Iya. sudah apa ya? Sudah mulai dekat dengan Oh, dekat. teman-teman. Jadi semakin dekat itu semakin cinta. Ya. Ya dadi agar cinta kowe nggo ngapa-ngapa kepenak. Ngono ya? Ya iya, kayak orang ngandel takon karing bosiku. Iku kowe. Dadi agar ngapa-ngapa dekat terus nang nyambut gawe kepenak ya dilala ya rezekine ya lancar ya, Mbak. Nggih, leres. Dalu niki jangan sing nonton rame nggih, Mbak. Nggih. Enten sing kenal nama mboten jenengan? Mboten. Oh, mboten? Mboten. Niku Pak Sariman CS nggih rawuh. Pak Sariman. Pak Kajiwarto kali salak nggih rawuh. Oh, nggih. Pak Yono nggih sami rawuh, Mbak. Nggih. Lah nggih wau jenengan tindak mriki jam pinten, Mbak? Dugi mriki jam 6, Mas. Oh, jam 6 sore. Klasik ya. Nggih. Nggih wau saking wetan berarti jam pinten? Pagi. Oh, pagi. Dari Ponorogo apa dari Solo? Dari Solo. Oh, dari Solo. Jam berapa? Dari Solo jam 1. Oh, jam 1. Setengah 2 Oh, soalnya setengah 2. ketinggalan kereta. Oh, ketinggalan sepur ya. Ya. Oh, bara-bara sih satu tiket maning ya, Mbak.
Oh, Mas. Tanggi terus Sepure ra gelem ngenteni aku kok. mboten purun. Gak gelem ngenteni Oh, berarti aku. sampean sing telat. Ora, aku ki ora telat, Mas. Lalu nang apa? Ning sopire ra gelem ngenteni aku. Wah, di WA disit ya maring-maning ya lah. Lah, Pak Masinis. aku gak duwe nomere sopire. Angger kirane bingung numpak sepur. Ini tanggal 15 kan mangkat ya. Heeh. Turu nggonku bae. Loh. Nang apa maksudnya? Lah timbang ketinggalan sepur ya batir. Ya iya. Esok cek sediakna kamar. Kok sik aku apa ki jenenge aku ya tak Priwe? taren yoga-yoga. Soalnya kan sampean kancane yoga-yoga. Nek Iya. aku kancaku sinden-sinden. Lah aku kan ya ora ngerti to sampean karakternya piye, sampean piye-piye kan aku ora ngerti. Lah Anak- saiki aku tak cross check karo kanca-kanca iki lho, Mas. Angger takone karo Yaga malah diblusuk-blusuk nang kok malah sampean ora sida turu nggonku. Ora, biasanya kan ya tetep jujur to, kudune nek kanca lho ya. Ala kanca-kanca apa Yaga ngomong iya ben ora. Iya Yaga kowe sak igu-igu kowe secengkok-cengkoke ana bae, Mbak. Angger takon langsung ke takone mung nyung. Jadi kita itu harus memahami itu harus lebih Ya dekat. tapi kan ra iso nek gur sepihak ngono ki ra iso. Oh, Mas. kudu ana perantarane. Iya, kudu ngerti kabeh ben ora menimbulkan fitnah ngono lho, Mas. Ya engko sesuk tuli ngerti lah asal telaten yen dadi Dadi. telaten. Oh nek telaten. Dadi sahabat lho, Mbak. Kita kan cuma teman. Iya, kita kan teman. Iya, kita kan cuma teman. Teman, cep. Oh, iya, jadi apa-apa nih? Apa? Apa? Ora teman. Teman. Teman cep? Teman. Oh, pengen tekan cebi apa? Teman cep? Teman kok. Teman biasa loh, Mbak. Teman gue batir. Oh, teman ki batir. Iya, carang kulon batir karena ana wetan ana bahasa batir apa ora? Enggak ada. Konco ya. Konco. Wah, konco. Di sarang kene batir, batur, sarang kulon. Ya. Iya, ya antara yang teman dia harus saling menjaga lah. Saling menjaga. Saling menjaga men pertemanan itu mau bisa berlanjut sampai usia tua. Nggih, mugi-mugi antarane kula kalian rencang-rencang apa iki? Yang kene lah. Sekar buaya. Iya sekar buaya men beduk karo sampean. Apa iki? Lah iki krawitane apa? Sekar buana ki lho. Sekar buana. Mugi-mugi kula kalih rencang-rencang sekar buana. Buayamu. Serawunge iki tambah Iya, raket iya. lho Mas. Amin. Tambah chemistry-ne. Iya, yang ngapurane Bang, nah bocah-bocah nom ya kadang-kadang pada pating celowet. Pating celowet ngerti? Pating celowet. Celowet. Celowet ki ngomong bae lah. Oh. Ngomong bae guyu bae ngomong marah-marah. Wow. Mana kok gresuk-isuk si nyiter kae. Nyiter kan gresuk-isuk kaya wong ora kena dijagani. Sing dia. Kok kae request randa nunut kae. Oh. Wani-wani. Ya Mbak. Nggih. Niki Pak Yanto niki ajeng nyawer jenengan lho Mbak. Sinten? Pak Yanto. Alhamdulillah kena nggih ganti kereta. Ndik pundi piyayine, Pak Pak? Yanto niku RT-ne bandare. Oh, Pak RT. Nggih. Lah pundi piyayine? Nah, teng ngandhap niki nyuwune lagune setunggal dadi ati. Nggih. Kaping kalih meh Rahino milih pundi, Mbak? Pelok barang riyen nggih, Mas. Ya beres. Dadi ati berarti. Ya. Oh, dadi ati apakah ada hati yang menjadi-jadi? Tuh dadi ati iki enek maknane lho, Mas. Maknane apa, Contohnya Mbak? kok lirike ya goleki sing kaya ngopo. Iya. Yo, goleki sing kaya ngopo nek wis apa ya? Nek wis ketemu karo pasangane, Iya. nek wis ketemu karo sing cocok ki arep goleki sing kaya ngopo sampean iki. Oh. Mula sampean ki nek dadi nek biasane ya Mas, iki Iya. ora kabeh. Ya, Ning primen. biasane dalang ki bojone loro, telu, ngono kuwi lho. Tuli agar dalang kanangan dalang sing lenceng. Lah iya kan aku ngomong Ya. biasane ning ora kabeh. Ora kabeh, Mbak. dalang. Lah nyong ora termasuk, Lah Mbak. ya ning aku ki apa ya cara nune ki
Apa? Menggak sampean ngono lho. Menggak ngapa Mesti ki sih? arep goleki sing kaya ngapa nek sampean ki wis duwe bojo. Oh, berarti sampean tawa. Duh, kok tawa iki piye to? Lah jare kula sing kaya ngapa? Aku ki ora tawa, mesti ki ya ben menyadarkan sampean. Ben nek ning Astagfirullah. pondokan ki ora ngomong karo aku. Nang apa? Sampean ki lho nek ning pondokan iki ben ora ngomong karo aku. Wong aku arep dandan kok panggah dicedhaki. Astagfirullah. Saksine ibu-ibu sinden iki Iki kok golek jagung ke karena mangan sate lho. Mboten ibu-ibu. Deh. Oh, iya kok. Yang golek jagung nang kanake anu mangan sate, Mbak. Kula jeng makem Mbak Umi modar, Mbak Umi. Nggih, monggo sekecowon Mas Togok. Wong mangan sate malah sampean njaluk didulang barang ya kan, gitu kan? Yo, ngono, ngaku apa ora? Iki Miwen. timbangane apa kuwi jenenge semang-semang ya iki takon Mas Ajes iki. Ya Iki ngono. Saksi bisu iki. Saksi bisu. Wong kowe be melu mangan satene. Yang dandane nang kono masa kon dewek-dewek, Mbak. Nggih, mboten iki nggih minangka gegojekan, Ya Mas. nggih. Kula niku cita-cita kula niku nek duwe bojo cukup siji, Mbak. Nah, ya ngono. Asli, ngono titene esuk bojoku sing sah mesti kursi tok. Sing sah siji. Lho, Hah? piye? Sing Lah iya. Priyo sik balani piye? Titene bojoku esuk sing sah mesti kursi siji. Sing sah kursi siji. Lah sing ora sah? Ya ora anak. Oh. Iya apa ujar-ujare wirasuarane apa? Sing endi Mas? Sing Kayak aku. wirasuarane wis mulai marah-marahi nyong kok. Lah pripun? Main kae lang, main gundulmu. Aja ngono lah, Mas. Maksudnya suarane main agak ngersi deh main ki ditawakna lho, Mbak. Tawakna. Oh. Dikon ngejak. Oh iya, suarane to. Kabudayan ngono to. Mulane nyong ngejak sampean, mulane flune nyong mari ya kuwe. Nek gara krungu suarane sampean nggen nembang mari kangen. Aduh, ya Allah. Nyapa? Cara budine ke, cara wong kene ngger gawe budin ya. Budi. Budine ke cara budine ngger krungu suarane sampean ki budin sing cemimplung. Apa? Dadi suarane kowe alus. Loh, suarane meriangi. Ora, dadi marai adem nang ati, Mbak. Mulane dadi ati niki dibawani nggih, Mbak. Nggih. Nggih. Monggo Mbak Umi. Gambange? Gua gampang kali suling. Apal, Mbak? Aku wis hafal. Gambange? Oh, apal ya. Sulinge? Ngandel, Bok, dititeni, Ya Bok. Allah. Nggih, matur nuwun, Pak. Lho kok. Lho, Pak. Ya. Tiwas kula matur. Ora kenal lho, Mbak. Tiwas aku matur nuwun. Ya, plendere ya. Jalange. Mah aku. Mah aku. Ya, besok aku Mah aku nek gur 100 maksudnya. Ya tak tambah iki. Iya, iki nggo sinden-sinden ya. Iya. Loh, godho to aku. Ora godane lah. Makasih. Iya. Makasih Mbak Umi. Request gubuk asmara niku lho, Mbak. Ya. Dadi bawani riyen nang Pak Yanto aja nyawon tenang mawon. Nggih. Juragan ebek, juragan apa bae ditol nang ring kaki Yanto. Sinden didol ora, Mas? Ora lah. Ora. Sinden disewakna jare. Sewa kaya gamelan. Mas Kuku ku kira. Oh.
yen angel Bawa dadi-ati niki pamundutan saking Pak Yanto RT, Mbak. Oh nggih. Pak Yanto niku sing sampun kepareng rawuh wonten gubuk kula winginane. Niki termasuk job dadakan lho, Mbak. Oh nggih, Mas. Masuk akhir bulan. Oh. Ning esuk tanggal 15 saya dadakan. Dadakan tek. Nang ngaring tanggulangin sampean melu, Mbok. Jenengan tumut, Mbok, tindak, Mbok. Tanggal 15. Iya. Derek. Nah, kok wengi kan prei ya. Ini ora usah bali lah. Kok sik kok bengi kok prei iki nyapa to, Mas? Nanti malam lho, besok malam kamu libur apa enggak? Aku libur. Nah, timbang atu-atu mengaring Ponoragi. Ponorogo. Ora usah bali. Ya ora bali aku jaen to, Mas. Ngejak yo pandeng-pandengan nyong bae prei. Piye kok prei? Ya sampeyan iki kudune manjeri lurah apa manjeri sapa? Ono dolong-dolong manjeri lurah. Dolong masa muhur. Lah piye ben ditanggap kok Oh, ora lah. Ora iki ben ditanggap. Oh sesuk gileren. Sampeyan ki terlalu apa kuwi jenenge terforsir. Terforsir. Kelarisan sampeyan. Yang pegawean kewajiban, Mbak. Ngono. Kan ora kena sambat. Ora sik aku tak takon. Sampeyan ki kok ngongso ki arep ngopo? Hah? Ngangsa? Ayo, ngongso. Sing ngangsa bae sapa? Loh, maksudnya ki piye terus? Wong anu diundang ditanggap Mbak Umi. Kula niki kan diundang Ya maksudnya ditanggap. kan iso diatur to Mas jadwale. Oh, iku ya. Maksudnya ki sampean ngongso ki arep ngopo, selak ngopo? Ya men cepet sugih. Oh, ora selak bojo. Lah bojo gampang. Asal sampean ready, aku siap. Astagfirullah. Piye maksudnya? Siap mengundang asuk karo bojo bintang tamu maksudnya lho. Oh, tak kira tiwas tak omongne iki bojomu streaming lho. Lah, Bu. Urung sah ditomongna bojo malah. Isin aja ngomong kowe lah nembang bae lah. Isin yang melas ibu negara nu aku cinta sekali sama ibu negaraku. Iya. Iya. Aku ki lenceng-lencenge bocah kincung lho, Mbak. Heh? Ora tau menggok angger dalane ora ana penggokane. Jadi menjadi laki-laki yang setia itu sulit loh, Mbak. Iya, betul, Mas. Iya kan? Dan kuwi pilihan. Iya, bisane. Pilihan kepriwe maksudnya? Kok sik dadi wong setia kuwi pilihan, Mas. Oh. Wong nek selingkuh maksudnya nek selingkuh kan kuwi ya pilihan. Iya. Tadi semisal selingkuh kan mau sama mau. Iya. Jadi nek semisal sing kono gelem ning kene ra gelem kan ya ora terjadi selingkuh. Ya ora dadi. Makane selingkuh ki pilihan, Wis tau. setia kuwi pilihan. Wis tau diselingkuhi sampean ya? Ora. Asal wis tau diselingkuhi gampang tambane. Dolan nggonku Dolan ning nggonmu. ora bakal diselingkuhi. Merguru karo Ramdan ATT. Oh iya iki wong setia kok, Mas. Setia kowe. Wedi karo yange wedi. Wong ala kowe kur anu WA tok janji ora dibales bae kemrusuk apane. Ora gue bales. Lebak, Mbak, monggo, Mbak. Ya, Nyekar langgam hati-hati sareng Mbak Umi kalian Sekarbuana. Berpacu dalam melodi. Oke. Pak Sarno saking Kembang Abang. Bapak Kades Tanggulangin iki lho dalu.
Suwanto barang. Haji Warto Kemdo. Sinambi kunjuk kopi. Nah. Dan suara ku apik nemen to, Mbak. Piye, Mas? Sampeyan napa putrane seniman napa putrane pedagang napa putrane sinten lho kok suarane ku apik banget, Mbak? Mboten, keluarga kula niku mboten seniman. Ya bapak sih napa nyambut gawene? Bapak tukang cat. Hah? Bakul cat? Tukang cat. Oh, tukang ngecat. Ibu? Ibu bakul kerupuk. Bakul kerupuk ya. Bisa kayak gue ya dadine ya golek gawe sih kepriwe ya. Iya, aku ya gumon. Iya kok. Nganggo gaya apa? Astagfirullah. Ora. Maksudnya ke dalam cintanya itu berbak. Ngene lho, Mas. Kepriye? Bapakku kan wong Ponorogo. Iya. Ibuku ki wong Suradadi. Iya. Mas iki gaya Suradadi apa gaya Ponorogo ngono lho. Oh, nek Suradadi ngendi, Mbak? Suradadi edek Ponorogo apa ora? Yo, Tegal. Oh, Tegal. Oh, Iya, asli Tegal. Ibunya asli Tegal. Apa? Kene almarhumah Bandrus. Oh, nek bapak Ponorogo. Bapak Ponorogo. Lah ya kuwi gumon, Mas iki gawe gaya Suradadi apa gaya Ponorogo kan gaya bicara lho. Gaya bicarane kan beda. Beda ya, bisa ya. Tapi kanugrahan kok, Mbak. Bener, Mas. Suatu anugerah dari Tuhan. Iya. Nek aku ki ya apa ya kadang-kadang ki aku ki curiga. Loh, sana? Aku samarku ki nek aku anake tanggaku, Mas. Lah tanggaku seniman kabeh ki. Mbak Sanu, bapaknya sampean tukang adol cat karo mengone tanggane mider-mider iki, Pak. Ngecat ngone tanggane Mbak Lah Sanu. iya, makane aku curiga nek aku ki anake tanggaku. Waduh. Mbak Sanu iya. Ya ora, Mas. Ya anake bapak ibu kok, Mbak. Iya. Nah, yo kanugrahan yo beda kok. Bakat. Bakat itu beda lho, Mbak. Sah berbakat karo ora ki beda. Lah pripun, Mas? Nek berbakat ya kaya jenengan iki napa-napa saged teng bidang seni, gamelan, terus nyekare niku napa-napa nggih saged gending mawon jenengan nggih menguasai kok. Nggih, amin. Lah nggih. Iku jenenge bakat. Nek ora bakat ya arep diulangi kaya ngapa wae ora ana bakate ya ora kanggo gawe kok. Angel ya, Mas. Lah nggih. Iya nyung kadang-kadang mbek bundhet. Lah ya angel, kuwi angel tenan nek pancen ora dasare lho ya. Nggih, patutaken, Mbak. Nggih. Joko Warsito. Gundul pacul-cul gembelengan.
Puspitasari. Juragan Sapi monggo. Aris Pariamas. Mas Lolo iya Mbak Umi dalam mau sinaoso jensete mandan error nggih nyatane perjuangane Joki sound system luar biasa ya Mbak. Nggih, niki kula bareng krungu suarane jenengan niku rasane adem banget kok Mbak. Marai ayem. Lah wong apa ki jenenge jan mike mati kok krungu suaraku lha piye to Mas? Ora ki siki maksude. Oh saiki. Saiki. Oh. Ngopas ayak-ayak dan Niki sone saking jenengan. Ya iya. Oh nggih. Mula penak banget. Oh ya jelas ya. Ya sono ora kepenak ning suarane ya esek. Nah iya. Ya sound system benar ngaruh ya, Mbak. Napa? Sound system ngaruh. Nggih. Nggih Nggih. Mas, nek apa ki jenenge nek sone abot ya ora penak nggo nembang. Nggih, niki sound system niku langganan kok, Mbak. Oh. Jadi nek gongso niki nggih langganan kagungane Pak Kajiwarto. Oh nggih, berarti gawan niki nggih. Ya. Sangoni. Meneh. Emah aku. Jare kuwi ijol sepur. Ya gini. Ora iki nggo sindan-sindan. Nek ketinggalan sepur aluk baling donku. Emah aku ning nggon amuk nakali. Astagfirullah. Otor nakal tok setitik lho. Lho ya aja. Guyon. Hati-hati Awah gubuk asmara slendra patete songo. Request saking panitia monggo Mas. Masih bersama Mbak Umi Hafifah. Oke. Apik. Sekan banget. Iya.
Sel Sutikno mangga. Sinang sitem nganti turu kae, Mbak. Sinten? Mas Lolo. Mas sinten? Mas Lolo. Oh. Iya saking nikmate. Waduh, Lang. Ki tulis request Mas Lolo, Mbak, sampean melu. Lang sinden Ponorogo. Jake Lang lah. Oh, kula iki request Mas niku. Mase kali sing ngegong. Oh. Sing ngegong ke biasane karemane udah Mbak Umi ning siki bareng. Sing ngegong ki mau sing nyalimi aku pindho. Nah, kuwe. Iya, bener. Ping pira? Ping pindho Mas. Waduh. Gak diculke tanganku. Ora diculna? Heeh. Aduh, sing eling Pak wis tua lah. Tenan ndak diculke. Wong aku ki sik ngeret koper to lah. Oke, Mbak. Duk. Kae, sing ngegong turi kae mantune kae sing demung kae. Kae mantune kae sing demung kae. Oh, ampun ngoten lho, Pak. Jenengan, Pak, enten mantune jenengan. Dah. Jasane karmane udu Ya sampean. mboten napa-napa kan ben awet enom ngono lho, Iya, Mas. ora diculna ya nganti ya. Heeh, gak diculke tenan. Makin nyong ora salaman karo sampean mau ya. Heeh, aku lho malah ora salaman karo sampean. Iya, Aku karo sampean salamane ngene. Iya, kan kita jaga jarak. Kita kan cuma teman. Iya. Iya. Gak aku. Ya, ayo. Catatan. Aku benci pikiranku. Ngaturaken gunging manuwun Mbak Umi. Mangga katuran pinarak lenggah malih.